Siap, tetap tenang semuanya bro. Iya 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 yo. Semua selamat datang kami haturkan, selamat datang nonton Dolala. Kayak punika lagu yang pertama, wonten selamat datang, ngaturaken sugeng rawuh Bapak Bupati, Bapak Bupati, ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pinara, alhamdulillah, wonten ing lebet, alhamdulillah. Kalajengaken wonten lelagon ingkang angka kalih. Nggih punika wonten pambukane sumangga. Pambukane kidung minong kopambakyo
pambukane kidung minong kopambakyo katur saku ingkang minulya miwasta puja astawa basuki raharja
kopi nara kang sekejo layang Buat penasaran semua fan-fan Sekar Mawar, khusus yang di depan situ, aduh asik pokoknya. Bahagia sekali di malam hari ini karena saya ketemu dengan dampingan hati, aduh. Duh wong ayu truduk pepujan ning ati ndang mrene kowe diajeng iya ya aduh kowe rek ngerti aku nggo kacamata nek nglirik sing ayu men ra ketara. Niki kadang-kadang saking pupuse nelongso. Nggih. Nggih, tapi aman nggih. Oke. Mbok bilih nika kadang-kadang saking mriku wonten kebab, wonten es puter. Mangke nek nyukani mriki setunggal kan promosi nggih. Alhamdulillah rekan-rekan saking YouTuber nggih. Niki kadang-kadang saking Sekar Mawar nggih. Niki wonten request pupuse nelongso nggih. Pripun? Pripun? Nggih, mbikak mawon nggih. Apa iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati. Oh ayo apa nggih apal kabeh nggih alhamdulillah apal nggih. Semoga Mbak Inces kan pripun anyor ra iso. Niki panyuwunan joget. saking kadang-kadang Sutrisno Budaya. Mbok bilih sak mangke panjenengan boten minangkani, panjenengan niku muliye niku ndokar. Ndokar. Boten enten keterangane, ayo. Pripun? Nggih. Nggih. Nganut mawon nek kula. Nggih. Niki nganut sampun nggih. Napa jenengan suntik lunak? Nggih. Aduh. Nggih, mbok bilih Mbak Inces jumeneng wonten ing ajeng. Nggih. Alhamdulillah Ibu, nggih panjenengan sami kula nggo kacamata. Nggih. Alhamdulillah. Ning aja kaya jaran nggo kacamata ning ora nggawa celana. Aja supaya. Nggih. Sumangga Mbak Inces. Nggih, nggo kalih Mas Cahyo. Nggih, Mas Cahyo. Nggih, nanap hatire. Nggih, MC kondang nggih. Sumangga Mas Cahyo. Mie pundi mie sing tunggal mie. Nggih, mbok pilih kadang-kadang saking Sekar Mawar mie. Nggih. Kalih Mas S.
Oke, enggak. Mas Esces. Anjir. Yuk bareng-bareng hadirnya Sekar Mawar di malam hari ini bro. Alhamdulillah RN Pro profesional cetar gelar membahana. Adilah, jih. Jih. Sumangga, ajih saking kadang-kadang Sekar Mawar. Iya. Oh jih. Inji iki jadine anak pupusin nelongso apa ora apa. Oh. Liyane ya, liyane. Anjir. Sing bapak ibu yang ngerti ya. Anjir, andas mundi Mbak Ayu, andas mundi. Kadingaren tindak wae ora numpak taksi. Nggih, niki kadang-kadang dalu punika sampun jam 1. Nggih, mbok bilih kadang-kadang Sekar Mawar badhe kami nggih. Napa? Kitir sumilir. Nggih, niki kadang-kadang saking panitia kitir sumilir rumiyin. Nggih. Sumangga, nggih. Semua tetap aman terkendali bro. Anggenku ngeporo anembus beko Hitung lintas sesolo padang lampu Iya iya iya. Tak boleh
Pupuse nelongso, jih. Mbok pilih Mas S, pupuse nelongso, mbok pinangkani. Aji. Aji, niki ngempil kamardikan sawetawis Mas MC sumangga, jih. Iki menika nyuwun pangapunten saderengipun dene nyigek sawetawis nggih. Menika kula kalih Mbak Inces badhe pamitan rumiyin ben penak to ya ngono to. Kita sawer bareng ya, ki MC-ne iki bayaran mau wis tak nyawer. Inggih saderengipun kula lan Mbak Inces ngaturaken panuwun ingkang kathah dumateng kadang-kadang panawung krida ugi masyarakat dusun ngriki ingkang sampun kersa nimbali kula sakadang, kula kalih Mbak Inces nggih ndereng regengaken sasana ing dalu punika. Sampun kalih dalu kula lan Mbak Inces gegladi wonten ngarsa panjenengan sedaya lan ugi nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih genya kula lan Mbak Inces nderekaken lampahing adicara kala wingi lan sakniki menika mesti kemawon tasih kathah kekirangan kalepatan dalah kirang trapsila anuju prana wonten ngarsa panjenengan mugi wonten keparingipun dene panjenengan sedaya anglupirna sih samudra pangaksama. Menika dipun tutup rumiyin ya Mbak ya. Sebelum kita pamit ya. Oke, minangka tutuping atur wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Waalaikumsalam warahmatullahi iki ketok enek ora nyanyi sak lagu sih kok kaya kurang. Oh nggih, alhamdulillah. Niki wonten Mas Cahyo. Tapi napa lagunipun? Lagune Mardika kemawon semoga. Mbok pilih minangkani kadang-kadang. Napa menika pupusing nelongso ya? Pupusing nelongso. Yang penting penonton damai ya. Luar biasa. Namun kula menika dereng apal lirike. Mboten napa-napa. Ya lamat-lamat. Nanti dibantu nyanyi ya penonton ya. Oke. Ayo. Mbok pilih kadang-kadang saking Sekar Mawar wonten pupuse nelongso sumangga. Nggih, paring ireng nami ngampun dhuwur-dhuwur. Ayo. Apa iki saktenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe ayo lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresna Iki satenane waktu aku sepirane yen gawe loro atimu. Oke, tepuk tangannya buat Sekar Arum. Sekar Mawar dong. Ayo lanjut yuk. Ayo. Pilih sing tiba. Atik pilih pundi. Atik pilih pundi. Sasane ya.
ning teke wong liya apa rasa tresnamu saiki sirna kaya lemut ing pinggir sakara ayo goyang to Sesenik jero dodo pancing larake arep kepiye maneh kowe wong randuwe ojo salah batinku barang kahananmu kang mas pusing rasa tresnoku. asik apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lami asik satu Rungono tangisku becike kowe saka uripku. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Sekar mawar yang doyak asik Sesenik jero dodo pancing larake arep kepiye maneh kowe wong randuwe ojo salah batinku marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnomu. tenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe Wis ketemu asik karo suku kang mas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku. Pari pasang ranggeng lintang ing asmara kowe teko gawe lara marang tresno takdirku Pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. nggih pupu sing nelongso sampun katuraken nggih sumangga wekdal salajengipun kadheraken dumateng kanca-kanca saking Sekar Mawar. Injih, alhamdulillah Mas Cahyo. derek Suaranya generasi, alhamdulillah. Allah. Maces. Macet kok Allah le ngalem ki lho. Injih, Allah ring. Matur suwun. Gimana teman-teman semua masih semangat? Oh awis kendo, adik kalau jengaken mbok pilih kadang-kadang saking Sekar Mawar, kalau jengaken lelampahan tari dolala. Mbok pilih
derek ngatos-atos hati-hati di jalan. Aji, kalajengaken nggih punika wonten tari kacu biru. Nggih.
Ajih punika wonten kacu biru nggih. Niki segenap keluarga besar Sekar Mawar nggih. Niki lagu terakhir wonten jarum-jarum. Ajih apa bilih kadang-kadang penari saking Sekar Mawar wonten jarum-jarum sumangga. Nggih, mbok pilih kadang-kadang saking Sekar Mawar. Nggih, wonten jarum-jarum yo. Tak gino. Jarum-jarum wong manis semerang jarum. Jarum-jarum wong manis Perhatian untuk semua penonton. Adi mohon tetap tenang, jaga kendali. Oke, kita semua sahabat bro. Oke, kita semua sahabat. Segenap keluarga besar dari Sekar Mawar mengucapkan beribu terima kasih kepada jajaran panitia penyelenggara dari Sekar Mawar. Saya akhiri, wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Jika diberi umur panjang, kita bisa bertemu lagi. Sampai jumpa di lain waktu.